dari Kali Bumbung. Kali Bombong. Hah? Kali Bombong, Kali Bening, Banjarnegara, Indonesia tepatnya. Untuk pemuda susukan, Susukan, semuanya yang sudah nggih. sompak ya dan memakai Sudah sempak. apa?
Ireng-ireng temu panjarit. Matur nuwun. Jan rempek gawe swasana sing gayeng lan gemrenggeng. Jan iki lenggere sing rada senior, ana lengger sing nembe gegladen. Iya, kudune ya mipil gawe ngono ya, Nduk. Iya, Mak. Iki telu nembe sekolah SMA, SMK lan SMP. Kowe ya nek pancen tekun setahun wae iso trampil ngono. Pancen jenenge jiwa seni iki dasare wong seneng. Nek wong seneng kuwi mau dileluri dadine dadi pinter. Sawise dadi pinter dadi pelaku seni. Nek wong wis dadi pelaku seni kena kanggo luru sandang pangan. Oh iya, Mang. Ya, wengi iki disengkuyung bintang tamu, Nduk. Bintang tamu, Mak. Yuki ana Mas Gareng. Ya. Ana Mas Gareng kalau Mbak Dina. Oh, ngono. Iki priyayi saka Temanggung, Nduk. Ngono, Mak. Lah kawingine kali bombong ora mangkat. Ora oleh izin. Oh, ya kon darani pilih kasih ya mau ora. Pancen ket mien wis ngendika yen aku ki ora entuk izin ngono kuwi. Oh iya. Mulai yo iki pundutane yo alhamdulillah akeh banget. Wajan sawerane yo akeh. Oh ngono mah. Saben surat kuwi isine yo kandel-kandel kok. Yo alhamdulillah kowe berkah rezeki. Iya, mau panayaga kabeh pada tak bayari. Dadi ya nyongos ora kaboten ya. Ning kok sebaline rumah sos dibayar anggar kagale nabuh ngantuk tek balang mengko. Kowe pada karo panganan haram kuwi. Iya. Iya. Ayo iki bintang tamune diaturake ya. Monggo Mas Gareng, Mas Bilung dados. Mbak Dina. Ya Mas Rohim.
tresno. Iki wes dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu. Satu tembang pembukaan Kanggo dari pembuka At- Madya Laras Madya saking Madya Laras Laras. Atmosfer Brano dari Kali Bumbung. Kali Bombong. Hah? Kali Bombong, Kali Bening Banjarnegara Indonesia Indonesia. tepatnya. Untuk pemuda susukan, Susukan, semuanya yang sudah nggih. sompak ya dan memakai Sudah sempak. apa? Sudah sompat semakin sempak piye kok ngomong Sudah kok? sompak dan memakai sempak. Sudah kompak. Ya sudah. Ya, Sudah kompak. sudah kompak. Ora make sempak bareng. Ya jelas make. Nek enggak memakai ya kotar katir. Konar toh, Mas. katir Iya, bahaya iki bahaya. malah iki. Iki alhamdulillah saged maraksowan wonten ing laledan susukan kanthi adicara menika panen jagung. Kok panen Hah? jagung? Syukuran panen jagung to iki? Syukuran lebaran. Oh lebaran. Halal Iki bihalal. halal bihalal. pemuda Ngapura ngapuranan. Oh, alah iki yo iya, diucapkan minal aizin wal faizin. Mohon Mohon maaf lahir dan batin. Juga dalam rangka kosong-kosong kosong-kosong memanen lombok ya memanen lombok untuk iki. dibuat panggung. Iki perjuangan iki perjuangan sing berat iki. Oh, kok Mas Arepe wayangan we tanduran lombok Bedoli. dibedoli dhisik. Masya Allah. Iki saking kompake, saking seneng budayane wong Nggih. Semangat. susukan, Semangat. semangat pemudane ya kompak. Ya, perkenalan dulu ya, nama saya Kowe Dina. dikenalke dhisik, kowe kang Dina. ndi asale sapa? Nama saya kok selamat. Slamet ngono. Selamat. Ojo selamat. Selamat yang ini selamat ya. Mas Slamet, perkenalkan dulu Mas Slamet. Wedhuse 5 meteng kabeh. kabeh. Lah iki berarti sing metengi sapa? Selamat. Masya Allah, Met. Lakone di mana-mana itu pancen selamat. Selamat yo. Wingi metengi bojone tangga juga Heeh, selamat. iki metengi wedhus 5 selamat meneh. Gedange Masya ilang ya Allah. selamat. Oh, alah, Met, muga-muga kowe waras selamat ya, Met. Amin. Lah, Mas, Lewung, Liwung nggih, boleh, mangken nggih. setunggal boko setunggal dipun pinangkani pamundutan itu saking nek tidak pemuda. dikei itu rupane sangar kayak nesu lho Mas kayak Iki bahaya iki, Nek. Bahaya nesu lho. Cah ngene iki biasane gelane nek kaya batire gelane ngamuki wong. Terus nek nek selamat iki apa? gelane ngising sing gon-gon. Bahaya. Sing senggon-gon. Tenan kok. Mas Slamet perkenalan dulu ya, nama Iki- saya Dina Marsandalu Namaya Agnes Monika mantan Putri Indonesia 2005 dari Jakarta, Gisel Anastasia ya. Iya. Apa? Tidak teyeng kalau ngomong Jawa tidak teyeng. Oh, alah. Iki ngomongnya apa nek ora Jawa? Ya, Bahasa gaib. ya bahasa Indonesia. Oh, bahasa ya kalau Indonesia. ngomong-ngomongan kalau sama Slamet itu bahasa isyarat gitu. Bahasa isyarat. Met. Hei, Gitu. kuwi ngopo nek ngono ki? Kepoyo. Oh, kepoyo. Walah, cah Kepoyo. kok. Sini Oh. Met. Ayo, Mat. Lakone Iki teko dulu, lakone hari lakone. ini selamat bangun kayangan. Selamat bangun kayangan. Apa ta lakone? Itu lakone oh tanya Mbah Brano. Mbah Brano lakone apa Mbah Brano? Ya, Gatot Kaca bangun kayang. Oh Gatot Kaca bangun Enggak kayangan. bangun gapura pilih. Nek Oh, selamat enggak bangun kapura aku bangun kayangan. Kadang kaca bangun gapura. selamat bangun kandang ya. Heeh, selamat bangun kandang wedhus, Ayo, ya Mat. wedhuse meteng kabeh 5. Nah, ayo tomat kok kesampar. Ayo tomat anteng lho orang. Mat ayo, Mat. Mat ayo. Orang Mat ayo. Kok selamat meteng. Mat. Ora nyung aku anteng. Anteng iso anteng kok ora. Aku anteng kok. Kegaduk Kok kang gadungmu malah mlesak ning jero ngono malah. ngono wong anteng-anteng kok jongkong-jongkongkan kamu itu sini sama sini. Ayo Mas Slamet, Ya. mbok pilih mau nyanyi nggih boten napa-napa Mas Slamet monggo. Mau Liwung nyanyi ya. nggih boten napa-napa monggo. Ayo. Ya, kalau selamat nggak naik panggung kita antemi bareng-bareng ya. Kok- Ya. Kok antemi malah. Iki ning kene sing cinta damai wong Oh, cinta cinta damai. Iya, iya, Cinta iya. damai, cinta seni. Iya, wah. Mergone Kaosnya nanggep selamat wayang. itu Apa ngene? tulisannya Ununu ya. ununui. Iku
Kuwi tulisan apa? Be ununui. Benik kui. Ben ununui. Benunui sini, Mat. Hah, jah. Langsung kita kasih. Monggo Mat, Mas Slamet monggo. Monggo, Dikasih monggo. lagune terspesialkan kagem Mas Slamet. Ya. Juga untuk warga Boleh. masyarakat Desa Susukan. Yo, iki atensi yo akeh Biasa banget makan. lho, Reng. Nggih. Iki atensine akeh banget iki. Wah. Iki kaya Ngono yo ono. kaya Al-Qur'an iki jilid Ah, Jilid. papat. isine wis dikumpulke, wis dikelompokke. Oh, Karo Slamet juga. Iki dari kosongan berarti iki. Masya Allah. Ora kosongan isi kabeh. Oh, Aja tak waca siji iki. IN Garasi. garansi. Kuali, Mas. Itu kuali gini loh, Oh. ya. Sing iki tulisannya. Iya, ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya wangel temen. Bapak Dalang, Bapak Witomo, setunggal Newborn. Nyubon. Nyuwun. Oh, Nyuwun tembang Indo Gondo. ilo godok. Ya apa? ilo gondang. Oh, Ilo gondang, masyaallah. Iki dokter kayane sing nulis iki. Kaping kalih nyuwun tembang man. Manyar sewu. Manyar Sewu. Nuwun lengger kalih. Kok lenggere disuwun iki, Mbah? Hah? Lenggere disuwun kalih. Suwon kon nari. Oh, dudu disuwun gawa bali. Ora. Oh iya iya. Iki terspesialkan kagem Bapak Witomo. Ditunggu ya, Mo. Oh, Kowe Pak. kesepuan kene lho. Oke. Nyuwun ngapunten. Iki wis bodho wis ngapura. Assalamualaikum BRWP Sugeng Dalu Mbah Dalang Sarom Bongan. Sogrobok Sarombongan. Takut balong minkum Tako balahu mina wa minkum minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Amin. Saking Mbok Ismono ing kagungan lokasi badhe. Nyuwun Sing duwe bonus. lemah iki. Wah, iki sing duwe lemah iki. Oh, iya, Iki iya, nganti ora dipinangkani, awake dhewe dicutat sak lemah-lemahe. Tenan. Durugi ya Karo berarti. durugi lemah. Badhe nyuwun bonus pundutan lagu Konco Tani Sambel Kemangi Keluas Starling dijogeti matur nuwun kedah dinyanyikan sedaya Iki wong saking nyuwun kula. bonus kok telu pisan yo jenenge ora bonus. Ora kurek-kurek Mbok Ismoyo. Hidup Mbok Ismoyo. Oke. Iya, aku Berarti- meneh iki. Sudah ini dulu aja ya. Nah, iki wacamku tunggal iki. Baca mangko diwaca Pak Dalang itu nanti. Ya, kok perintah-perintah Pak Dalang ngawur. Iki sing wis waca kene. Ya, diaturake siji mboko siji. Sambel Kemangi spesial untuk Sing duwe Mbak lemah. sing Bu duwe lemah. Esmono. Bu Bu Esmono Esmono. nek tidak dikasih nanti kita bisa diurugi ya. Heeh. Ayo. Ayo durugi bareng-bareng. Urugi Monggo. bareng-bareng. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Oke, sing monggo. Musrik. Musik. Kamu joget ya. Jangan nakal. Joget. Ya ya oh, ya ya oh. Mas Slamet habis ini ya Mas Slamet ya. Sampaikan Mas, kirain itu apa kok ada gerejel-gerejelnya gitu tak kira aku joget kok ada gerejel-gerejelnya apa? Gantungan kunci Mas? Apa? Dengan kadal. Nak jangan Sampai
kemangi. Uangnya di mana ini Ibu Ismono? Ki sapa sing ngonteni pecut? Kok pecut Mas itu mercon? Mercon. Ya, aku lagi golek Ibu Ismono di mana? Ayo ndis. Ndis. Kok di Temu ndi? Oh niki Oh, ini enake. anaknya. Oh, Iki, Mas, iya. Tak nunut ancik-ancik lemahe, Mas. Oh, utuh. Mas Sunar. Mas Sunar. Berarti kalau ngundang depannya berarti Sunat. Nek Sunar diganti T mburine ya sunat jenenge to. enggak kalau Mas Oh, Sunar ya Susindo. ngundangi su gitu. Ya ora aja ngarepe sing ditundang mburine. Nah, Mosok oh, Sunar dijeluke su. su. Iya kan Wah. depan nih. Aja. Tuh, Tundange apa? tuh. Sunarte. Tunar. Tunar Tunar. iki dagange nduk bangkrut dadi tunar iki. Oh, berarti kepanjangannya Mas Tunar Netra. Kowe picek ning Tunar Netra. Oh, bukan. Heeh, Bukan Tunar aja. Netra, bukan. Oh, iya Tunar ya. Netra ki picek. Oh, Ya. metune sinar, metune Oh, sinar. Iya. Tunar metune sinar. Reng. Kalem. Ki diteruske ning gilir gumanti. Nggih. Niki Nggih. sing rada klasik, iki sing rada anget campur sari. Kuwi pundhutane ya ono. Ah nggih, mung tak Ya, patos penyanyine ya ono. Mas Gareng, Apa? aku bar joget tadi kok mambu ndok-godok coba. Kowe udah tunduk godhog. Iya toh. Kowe nduk basi kowe bukan. Mbak bisa diambu ini mambu apa? Paham nek kamu ya. Iki Wong. paham wis apal kok. Mambu apa toh ini kok kadang kaya solar, kadang ndok-godok. Iya. Ini, Pak. Nggih niki nggih tasih memenuhi pamundhutane Ki ambu, Ibu Pak. Sinten Ismono. Mambu Mas Gareng mambu apa? Wah iki patu-padune pengen ngambung tangane kaya ngono kok malah. Dicokot. Ah, ora bies tenan. Ah, kamu yang maca aku tak nemeni sini Heeh. saja. Iki tasih memenuhi pamundhutane saking Ibu Ismono menika keluas. Iki suwarawatine sing pundi niki? Ingkang pundi rumiyin? Oh. Mbak Dewi Percil. Oh Mbak Dewi Percil. Ya, karo penarine siji. Ah nggih, penarine niki Ganteng. sing njejere monggo sinten niki? Farah. Nah, Farah ini Farah. Monggo Mas Soim disepoti Mas. Halo Kang Gareng. Ora, aku ora deg-degan. Jajan Tambangan. sampean ora deg-degan. Wong wadon senenge mek sing gedhe. Aku sing cilik ora apa-apa. Janjane kok senengane sing metu Iki buntute. pan pamundhutan saking Bu Nggih, minangkani Ismoyo. pamungkas saking Ibu Ismono. Nggih napa badhe Masakan. minangkani saking mas-masing nggih mboten napa-napa. Keluas. Niki nggih niki saking Ibu Ismono pamundhutane keluas. Nah, nggih monggo terspesialkan kagem yang punya lemah. Nah, Kok iya. timbang dhewe dusir, Mas. Lah iya timbang dhewe disusuk sok lemah-lemahe. Sik ya Mas, sabar ya Mas. Biasane sik enom niku nuwun sewune sabar, antrine trimo keri. Apa wong enem malah ora sabaran. Maju tak gentar membela yang Bayar. Iya. Nggih. Oke, monggo keluas kagem Keluas. Ibu Ismono. Bayang Ismono. Spesial buat Banda Susu. Ayo pasukan jogetnya mana? Kita goyang sama-sama, bro. Radio Musik Indonesia. Sak josele. Ayo joget semua, kaki di atas, tangan di bawah.
saking Ibu